Oke lur, ketemu meneh karo aku Mas Kentang. Neng biasa nih neng channel Raja Jajan. Sore iki aku golek madang, mulai kerja, jek nganggo rapi. Iki mau rencana aku meh jajan rica-rica busrek, mbok usrek neng daerah kono tapi tutup. Rodok gelo sih tapi iki akhirnya aku diparake kancaku neng kene neng warung makan Gumul. Lokasine neng ngarep embarkasi pas. Iki duwe rong cabang, sijine neng Banyuanyar. Oke lur, aku pesen ayam bakar negeri. Oke lur, ditunggu sih lur, bari aku madang. Oke lur, gue informasi kok ya. Gumul kuwi warung makan sing menune aku mau delok enak kakap lele, ayam Jawa, ayam negeri, bebek goreng, bebek bakar karo sayur mana? Sayur terancam, sayur apa pecel ya? Pecel karo pete, lalapannya segala macam lagi kita iki pesenan terus teko lho. Oke lur, riwayat madang. Ya aku mau pesen sing tak omongin mau ayam bakar negeri. Nah aku pesennya teh anget tawar. Aku ngurangi gula pengen tak lemu. Ki kobokan, iki ra diombe iki. Oh iya, iki unik ini lur. Aku lagi pesan iki pesen nasinya ternyata anu lur. Kaya prasmanan lur. Iki segone semene. Terus ki piringnya semene. Nah, gue bebas sih pesen iki segon piring meh mbok kabeh ya kenane meh mbok opo. Oke lur, kita mulai saja. Pertama juga piring sih. Untuk segone. Jos. Banget ini. Sangat lur. Wah, aromanya mantep. Boy, terus cuci tangan sih. Nah, cuci tangan ku tak oke kemana ya. Terus berdoa sih, tak berdoa sih lur. Kalau lagi, ame tak langsung tak ajar. Mau pesen ayam bakar negeri. Semen iki. Sayang no. Semen iki nek dipangan dhewe lah ya marem banget toh. Iki sambel bawang jos sih. Tak mangan sih ya lur. Kowe ndelok sik wae apa-apa. Aku nek pengen langsung rene. Aku sambele sithik lur. Iki terus lalapane kayak biasa. Iki timun. Mantap lur. Tak langsung ngajar riwak lur. Ngasih lur. Mantap lur. Ya pedesnya ya lumayan sih. Enak. Kobis itu rasa kobis ya, kobis ya rasa apa nih? Rasa kobis. Kemangan biasanya kancan karo kerupuk lur. Berhubung kira nek kerupuk, aku sangu rambak. Tuku rambak nih. Segone gurih ora ya? Agak gurih. Heeh. Apa segone gurih Bang? Heeh. Pantes mau aromanya beda. Segone gurih lho. Iya, emang gurih nih. Oh, ngono. Info tambahan lho, segone ternyata gurih. Tak kira mau aromanya kaya pandan tapi ya utuh apa aromanya saka adae. Ternyata anu lho, segone memang gurih lho. Lah ya tambah mantep lagi. Tambah rame lur. Nggak usah pokoknya mangan. Enggak. Enak lur. Tapi aku mau ora pesen terancam. Aku burung ini tak cukup lur. Jasoran. Hah? Jasoran. Jual. Lur, aku lagi mangan lur. Aku ndak nyemprot. Ambil lur. Kira-kira tak lho, balik lho. Oh. Iya. Nah bagiku aku kan orang pencinta pedas banget. Bagiku harus lumayan kroso loh.
Tapi nek sing pedes banget bukan nek nek apa. Pokoknya itu nek menurutku lumayan pedes. Tapi nek sing pencinta pedes mungkin yo anggap cik biasa aku ya ngerti ya. Tapi nek aku wis lumayan. Aku rasa seneng kemangi lho. Tadi rasa pangan. Lang. Habis. Lihat lur. Halo lur. Mele-mele lur. Iki mau aku wis bar ngentek tepung bakar ayam negeri. Iki mau lur. Balungnya nganti entek lur. Balungnya sih ding memeh tak kemah-kemah. Isen beragas men lur. Nah, iki sing paling spesial lur. Segone mau lur. Segone mau padahal kayak biya lur. Tak pangan ya nganti sampe niki lur jenenge yo buah doger ya kudu ngene iki lur ya. Sepenting sehat ya lur. Iki mau ngene lur, unik segone memang nasi gurih. Nasi gurih ya lur. Aku nek mangan sego gurih iki nek ora akeh ngono ya kurang puas, tapi iki mau termasuk ya akeh tapi yo kurang puas ya. Terus karo ayamnya mau memang lembut banget. Saka jero niki mateng kabeh. Mateng kabeh dadi ora enek kaya bekas abang apa ora mau mateng kabeh. Enak tak pangan kabeh iki mau. Oh iya lho, soal harga. Hargane nang ngisor kene. Oke lur, iki mau aku mangan nang Gumul 04 Warung Lesehan. Lokasinya nyangat embarkasi pas. Cukup sebenarnya lur reviewku sore ini. Terima kasih sudah mengikuti. Jangan lupa subscribe. Bye.